motor ra gelem joti. Wah. Opone iki? Wah, lha iku selak nesu iki. Tuntun ae. Kabur. Sorry ass DJ. Terus memeni diulah-walik kan jaring pokoknya los landeyang ya wis los. Ya, jadi wingi iki ngajak ngamen kok malahan ora hubungi wis teko sore ngene tak telepon yo kangen iki jan. Wingi piye perjanjiane? Sik. Ya. Bergetar-getari apa iki? Wah, yes. Iki anu iki. Wes lekku. Wah iki ngejak nendi iki? Angkat sik. Halo. Piye yo ngamen nek piye malah niki nggur selak entuk duit butuh duit tok yo. Ya. Lali aku. Panteni yo ngarep omah. Ya. Oh ya. Oh ya anu ning seneng andiwe jambu. OTW ya. Sare jambu ya. Asia. Oh ya ya. Oh. Beh. Lagi sandangane sapa iki? Duh sandangan kuwi. Beh. Baleke sik. Wes motor ra gelem joti. Wah. Opone iki? Wah, lha iku selak nesu iki. Tuntun ae. Kabur. Cuk. Yo ora teko-teko ning ndi to Kang wis selak sore. Iki. Wih, ini ragam teko-teko iki. Asli. Kesel apa motor gawe nyela pisan kok yo. Lah ora urip kok. Ora kok. Ora batu-batu kok. Lha iki to iki. Wih. Ora urip kok, Lek. Oh, paling bane gitu. Wis sesuai ayo. Ngamen ning lautan iki ngurus lagi. Lawa kok foto-foto nyawer. Ayo to untuk duit. Nanti digopo. Biasa karo utang. Oh iya. Pakai dikas. Ya, Mas, iya. nanti iki. Kowe ngarep, Pak? Aku karo. Yo. Itu tak ngendi kene? Keke lho. Oh iya. Ayo. Piye kok ora urip? Ayo. Ora urip. Gelem. Gelem.
Cuk. Iku tuh. Nah, iya. Ini kilo. Neng kene. Ayo iya no kan golek duit iki kan ben go foto-foto wong. Siap. Kowe entuk saweran duwite lu. No, yo. Sopo golek sing arek foto? Yo. Mbak, foto. Pak. Rene, Pak. Rene. Ini Pak. Nah, ini lho, Pak. Oh ya, sekono. Isin no. Isin banget wong loro. Ono. Kok rene wong loro. Rebutan apa? Iki aku iki Aku rene bisa. sore-sorenan. Arep pengen jalan daerah cang kene. Itu masuk kan apa? Ya, bener pas iki. Ayo yo, pas Iki. pas. Maksudnya Aku promosi itu. Motor. Motorku ki nggak foto-foto kan. Jangan iki kan. Ya. Keren iki nggak foto-foto. Oh, YouTuber wis enak promone. Wis perlu. mergo anu ki ya. Antik unik ki ya. Iya, wis pokoknya murah. Nah, iki sing tak goleki. Regane motore unik. Nah, ning Candi kan jarang lho ono ngene iki, motor-motor unik ngene iki. Iya pas wis pokoknya ketemu jodone iki, rezeki iki ya. Waduh. Wis. Terus sak jebretan piro iki? Wala nek ngene iki nggo sampean YouTuber ini ya. Hah? Rene. Kowe iki ngopo malah ndupluk? Lah aku yo pakai mo. Iki lagi nganu karo Mas YouTube. Lah wong iki desa apa Iki lagi anu? masuk YouTube. Masuk Terus piro sak jebretan? Piro mati? Iki desa apa? Yo, kan gonmu lagi. Are ndamu. Aku gade. Ben ono tarife biasane. Oh iya awak-awak dhewe nganggo yo. Usulmu matuk iki sesone tak nganggo tarif. Nah, saiki mumpung burung ono tarife. Tarife apen BO. Weh, aja. Iki mergane ono tarife anu wae. Free piye? Nek free. YouTuber iki YouTuber kok free. Lah kan ora ono targete per foto. penghasilannya lho. Nah, Piro? Kene ora ngerti juragan iki regane Wes, piro? 20.000 sekali jebret. Ayo, wes. Ayo. Lah kok 20.000? Iya ta murah lho. Larang no 20.000. Ensen kuwi lho saat video lo piro. Lah, sekali jebret padahal jebretannya nganggo kameraku. Engko lek nyetak aku dhewe. Lah kok Aku anu duwe kamera mirrorless. Mirrorless. mikrolasan kayak petangnya kene Jogja Solo lho engko. Wes ayo wes nang piro entuk duit ngono wae yo. Piye, mek 5.000 ae piye? Heeh. Aku yo butuh duit Mas soalnya. Kan engko iso tak nggo promo nggo channelku. Ngomong. Heeh. Aku masuk YouTube. Iya. Piye? Ah, kaya to. Apa-apa mangewe. 5.000. Bayar rokok siji ya. Apa sih ya iki? Terus nek nganggo rokok ya ukur tengok. Waduh. Oh, tangkur terus lah iki yo. Wes mepet. Iki arep kulaan je. Lah saiki rego rokok piro aja? Iki lagi pertama lho Mas, promo karo iki lho masuk YouTube barang. Wes 5.000 wes pokoke. Oh, ya. Ya, Ya ta, 5.000. Ya, deal. Deal. Duitnya ndi? Sing YouTuberan kok duit. Oh, lho kelihatan. Sing abang loro kuwi. Yo ana iki. Arep utang. Lah kan ku karo bulbul. Alah. Wes saut wes. Ya wes, wis karo penting Urusi golek duit. Urusi. Ngono. Aku tuh duit. Ya, wis ngono. Wes. Wis. Oke. Berangkat lagi. Lumayan.
hasilnya wah. Piye? Tergantung HP ini. Ya terus lumayan. Oh, iya, sesuk. Kan iki kamera anu. Yo, sesuk tak perkembangan mirrorless. Apa gue mirrorless? HP kamera siji. Oh, tak ngerti gue mirrorless ki obat pengencer anu kas. Wes sore kan nek iki bar iki. Aku masuk YouTube lho. Iya. Iki gue bar ki langsung balik aku. Promona lho, Mas. Oh iya. Siap. Oke. Terus makasih ya. Yo, ayo. Besok neh. Oh, Untuk 2000 Wah, lah piye? wes sore Didom wae. Wah, ra ndedet. hidup. Ra ndedet ra duwe Aku rakon. yo ora duwe duit tak. Lah ya didom kan padha. Oh, 1000 ngono. 1000 ya. Lah, plus 1000 ya ora Ini kok iki siji. sesuk idene mau ngomongin Mas YouTuber mau to. Piye? Jare kon nganggo tulisan barang, ini yang depan. Lah sono tulisan open Ini BO. open BO lah aku tekeloni ya. Wah, yo seger. Ini wae nganggo tulisan to. Ah, Berarti bisa ini sore, wis sore awake boleh. ya. Pakai 200. Gas, Boleh yo. gas, gas. Yo. Sorry ass DJ.